blegek kugek sak dulito mel mel syukur dole lah ing atase ming sak kowe kok tumangkaring pamikirmu nganti kaya mengkono. Kowe ora mikir karo kahananmu dhewe, ora mikir karo pribadimu dhewe. Ning kowe mikir marang sanak kadang kiwa tengenmu sing mapan nang ning padukuhan kene. Ya kono kuwi sing diarani wong sing tresna marang sak pepadane. Sing jeneng tresna kuwi aja nganggo ukuran bondo donya. Dume kowe iso nyelengi dhuwit akeh, sapa-sapa mbok wenehi, sapa-sapa mbok wenehi. Ibarate aja mbok wenehi iwak, ning wenehi ana jala supaya ngupa ya iwak mau kanthi jala. Nggih, Pak. Bapak Nayuk Yani, ya mung apa niatmu sing kaya mengkene mau wis mbok aturake marang pepunden Pandhawa. Jernyatane kowe karo aku minangka dadi minangka dadi ponokawaning Pandhawa, minangka dadi abdining Pandhawa. Nek izin pancen dereng, Pak. Ning segera menyusul. Iya, iya. Pun wonten napa jeneng niku? Tanda-tanda ndara-ndara Pandhawa niku nek duwe anak buah duwe gegayuhan sing apik niku wis ora bakal digawe angel. Mesthi ora mesthi gampang gone nyuwuni diparilaing para pepunden Pandhawa. Iya, syukur. Apa ana sing wis tok celuluki rembug bendaramu Pandhawa? Sampun. Sapa? Ndara Janaka. Lan Ndara Janaka sampun nayog yani menapa ing dadi karepe Bagong. Iya, syukur. Syukur lah terus. Aku tekan kene iki tok kon ngopo? Aku nek tok kon nyumbang duit aku ora duwe. Engko nek tok jaluki dana Prabaya aku ora duwe. Wis jelas, Pak, wis ngerti. Aku wis ngerti kekuatane bapak iki sepira. Bondo donyamu iki sepira. Aku arep nyuwun bondo donyane bapak. Aku ya ora duwe lho, Gong. Nek tok jaluki bantuan perkara dana Prabaya aku ora duwe. Saya meneh kowe reng. Nang bathukmu wis ana tulisane melarat ngono. Dadi aku sing ora njaluk kowe. Wedhus iki ora. Malah ngoneke kakangne mlarat. Aku ya ora duwe apa lugong. Anak Semar ora ana sing cukup. Heh, dadi aku do tak aturi rawu mrene iki ora tak jaluki dana Prabaya ora, ora. Sing wigati donga pengestune bapak Mas Gareng, Mas Petro, rencanaku iki lancar nir ing Sambikala. Nek ming kuwi wae aku gelem menehi pengestu lan donga marang kowe. Ning kejaba saka kuwi kowe ya donga dhewe. Ketoke rasa, Pak. Lho. Kok ora mergane aku donga bola-bali ora tau kabul, Pak. Ning nek sampean sing ndongake sampean Kyai Sepuh mesti percaya bakale kasembadan. Terus sak banjure. Sing dadi masalah, sing dadi perkara dek malam Jumat kliwon wingi aku ora turu. Iya. Ora lek-lekan kowe. Rekae lek-lekane ngantuk. Terus aku ki tetulon ning ngarep pendopo ning lincak ngarep kuwi. Lah kok makler. Tanpa nganggo iso tak ampet mripatku sirku ya lek arep turu ki nek slingsir wengi. Jarene wong tuwa, wong melek ki bakal gedhe kanugrahane. Bener. Ning mau ora iso tak ampet maklok ilang sanalika. Jroning aku turu sedhela ki aku ngimpi, Pak. Kowe ngimpi apa? Aku ngimpi, Pak. Iso ngimpi apa? Jroning ngimpen kuwi aku ketemu karo sang ngakune jenenge Sang Manikmaya. Bapak tepung ora? Manikmaya kuwi Bathara Guru. Udu guru kuwi Manikmaya. Ayo, kuwi Bathara Guru. Kuwi ora mulang nang ndi-ndi ya, Pak? Kuwi iki dewa kok guru asadok lho, Pak. Kok sik Bathara Guru kuwi jenenge akeh. Wo. Ya guru, ya Manikmaya. Ya Jati Murti, ya Jagat Pratingkah, ya Catur Bojo. Weh, wong siji kuwi. Ora wong-wong kuwi Bedhewa. Jenenge pinang-pinang. Bedhara Guru omong piye? Paring sasmita karo aku, Pak. Aku jroning pangimpen iki kaya ketemu karo Bedhara Guru, aku salaman terus
aku ngambung astaning Bathara Guru, aku terus sedekku mari kelu mirangake Bu Guru. Terus Bathara Guru paring dawuh karo aku. Bedawe piye? Bagong, kowe nggonmu mbangun papan sing kinarya sarana para kawula iso nyambut gawe pangupot, boga iso kecukupan, waton kudu nganggo disarati. Sarate apa? Sarate ya kuwi kudu ana ora ketang sithik wujute kayu Dewa Ndaru karo kayu Jaya Ndaru. Gragap aku tangi, Pak. Bingung. Nguyuh sik. Oh iya. Bar nguyuh lagi bingung. Bingung aku piye iki? Supaya iso entuk kayu Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru. Lah. Gandeng aku ora ngerti, tak takokke ning tukang kayu ndi-ndi sing jeneng kayu ngono ora ana. Anane jati. Singon saiki sing usum. Heeh. Mula aku terus ngaturi rawuhe bapak. Ing wigati bapak iki gandeng wis sepuh, wis wareg dahar gempalane jagat legiasi ning kahanan. Tur bapak iki jarene lho miturut omongane wong iki dewa, mbo nyata mbo ora. Aku tak nyuwun pirsa, Pak. Kayu Dewa Ndaru lo Jaya Ndaru kuwi jane nek ngendi nek isih wujud wit tak tegore, tak nggone syarat. Ning nek wis wujud kayu le dodol sapa tukune, Pak? Piye? Kose aku tak mikir. Nek miturut sak ngertiku lho. Miturut sak ngertiku Dewa Ndaru Jaya Ndaru kuwi papane ora ning jagat. Waduh. Nanti iki papane ning kayangan. Kayangan Suralaya. Berarti ndak tak liwat jalan tol. Lho. Suralaya. Saka kene cerak lho, Pak. Suralaya. Wah, tak kira nek Surabaya e. Nah. Panjen caidian Suralaya. Suralaya iki nggone sapa? Suralaya iki nggone Bathara Guru. Sekolahan, udu. Aku ana gurune. Wah, caedian. Aku nganti jagongan rasane ra betah aku. Suralaya iki papan pelenggane Bathara Guru. Ngono, guru iki lenggahe ning Suralaya. Umar Bakri, udu. Jelaske, Pak, jelaske, Pak. Ayo nang ngampura aku iki. Nuwun sewu karang wong ra ngedeng e. Nah, Suralaya iki papaning para dewa. Walah, ah sampean ngendika ngono malah dong mau-mau. Omahe dewa ngono to? Omahe dewa. Lah, sing mapan ning kono kuwi jenenge Bathara Guru kuwi dewaning para dewa. Nek arep nyuwun pewujutan ning mapan ana ing kayangan iki kudu diparilaing Bathara Guru. Lah nek kowe arep njaluk Dewa Ndaru karo Jaya Ndaru mau, kowe nyuwuno diparilah karo Bathara Guru. Wo. Carane munggah nang kayangan, munggah liwat ondo rante. Weh. Ondo rante ngendi nggone? Ah, kuwi papane ana ning sacaking Gunung Himalaya. Himalaya? Angel ya, Pak, munggah, kowe angel. Ora saben titah iso munggah. Sing jeneng kulino munggah ana ing ondo rante, ana ing repat kepanasan tu mulih mlebu ana ing kori sela matanggep. Windaramu Janaka. Waduh, ana ing Ndara Janaka tak suwuni pambiyantu munggah ning kayangan mesti ra kersa. Ha mestine ora gelem. Wong kuwi wigatimu sing diperlu kowe kok dadak utusan Ndaramu Janaka. Nek kowe duwe niat ya apa sing dadi syarat sranane digoleki, digayo. Aning aku ra mungkin digayo. Aning aku ra mungkin munggah ning kayangan, Pak. Aku mesti bingung. Kayangan iki nggone sapa wae? Werna-werna. Ana swarga Maruta, swarga Dahana, lho. Kaca ngerang. Lan sak piturute iki kayangan pirang-pirang. Ha, kuwi engko nek aku keblasuk piye? Ayo. Mongko ngono nek ana ta kayangane Bathara sing tukang jabut nyawa iso, Pak? Ya Madipati. Nah, nek aku munggah nang kayangan dodok-dodok kori sing metu ya Madipati jabut nyawaku, aku mati. Ayo. Ada? Kisi Iwan piye? Ayo. Lah terus, ha iki ngene.
Mula aku mau ora nembung karo bapak, ora njaluk probeya, ora njaluk apa-apa. Ning saiki aku njaluk sak biantune Bapak Semar. Aku mbok kon ngopo? Cerita sing wis mebar ana ing jagat bapak iki jane dewa. Ha ta? Nek ora kleru sampean ki titisane Sang Hyang Ismangun. Oh, cangkeme ngawur to. Ismaya. Heeh, Ismaya. Kuwi kakangne Bathara Guru. Ah, kene kowe paham, ngerti wae. Mergo aku maca setengah percaya setengah ora, Semar kok titis dewa. Nek titis dewa iki ora bakal uripe Semar kepenak utawa ora bakal uripe Semar sengsara. Ning mesti kepenak. Ning sepenak-penake kowe iki ya mingkere terus. Apa ya bener kowe titis dewa? Percaya kena ora kena. Kowe lah kaya majalah. Percaya kena ora kena. Nek duwe kekarepan kok sak penake dhewe. Piye, setuju ra? Nek pancen Bathara Guru kok njaluk tumbal, sing ditumbalke kowe ya reng hus. Antil mencelat ora. Ana menungsa kakange arep ditumbalke. Ngono lho. Ya wis, Pak. Please. Bagong omongane jan. Ayo karang sampeyan ya sawung ro Iwan niki aku. Omong aku dadi rada modern. Iki kok malah gegayuhamu kok malah nganggo dadak ngrawuhke dewa barang. Se, mengkari gelem apa ora? Nek bapak ora kersa, ya wis ora masalah, aku ora meksa. Nek nganti aku wani karo bapak kok ya ngopo dosa sing tak sandang wong aku ki anak kok wani meksa karo wong tuwa. Ha ta? Heeh. Ning bapak tak anggap ora tresna karo aku. Gegayuhanku sing wis menteng-menteng kaya ngene mandeg ming perkara sampean. Wis. Dadi nek sampean ora ngrawuhke Bathara Guru ning pedhukuhan kene iki wiwit dina iki coret akte kelahiran. Aku mau dadi anake Semar. Aktemu sing dewa, termasuk bagian kulawarga dewa. Nek bapak ora iso njaluk dewa Daru Jaya Daru asli wis to. Tak suwun bapak ngamuk. Ngono wae wis. Wis ora ha. Wis cakar-cakar iki wektune mepet e. Apa perlune gawes? Piye nola gareng? Mas turuti wae Pak, turuti. Engko perkara Bathara Guru ki ngidini apa ora? Wis kuwi perkarane Bagong. Wae truk piye? Pun mang turuti mawon, Pak. Bagong nek wis ngono kuwi wis mripate abang ngono kuwi wis medeni. Ora apal karo lagak-lagekane Bagong kok kowe, Pak. Anak pirang-pirang tahun kok ora tau ngapalke lagekane. Ah, mataku abang. Cangkem kule omong cerewet ngene iki. Gina ora didepi sego ora mari aku, Pak. Ngandel ora ameng ngelih ta ora. Ya wis piye? Aku sing arep nyeluk Bathara Guru. Nyeluk ya apa? Semarok kata-katane nyeluk. Aku sing arep ngrawuhake Bathara Guru. Matur nuwun, Pak. Pancen bapakku tenan kowe. Engko nek kira-kira Bathara Guru tekan kene disuwuni ngampil Dewa Daru Jaya Daru ora ngeparengake bapak nesu ya. Ya engko aku tak nesu. Ning aku ki nek ora dilarani ora iso nesu. Engko agajul. Wes rasa kuwatir engko dolan sik, Pan. Nggih, Pak. Mbok kok suarane kaya aku, Tru. Ayo mbok ya. Wis mulak-malik suarane. Engko gak kowe urun, Reng. Kok antil dasmu modar ora? Kok aku kok ya curiga e. Ngerti-ngerti kok suarane kaya kowe. Wah, jan tratapane. Gawe, Pak. Ya kowe meneng ora gambleh wae. Iki wis arep wiwit semedi kok malah omong wae. Ya wis gak semedi, Mir. Tan samar pamoring sukma, sukma. Sinung maya winaya ing asapi. Sumimen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layape ngaluyuk sapa sing ngempul
pindha pesating sumpena sumusuping rasa jati ing ong ong eling-eling diwonge Jawanta nalika semanten tingkem netraning kula Semar Badranaya tanon ingkang pinindeng kejawi amung angrap pamantram sakti aji pameling andi bali rawipun nenggih Sang Hyang Manikmaya ya Sang Hyang Bathara Guru dadak sakoleng mangke sang inggiling padukan pringapus wonten mendung angen danu dupi piyak kang mendung onyang madya padha Sang Hyang Jagat Giri Pratingkah wonten ing padukan pringapus dadosaken kejut kang samya mulat.